Ayo kita gerbek rumahnya Mbah Cat. Kita gerbek, ini kayaknya mau nyantet ini. Kita gerbek rumahnya. Itu rumahnya Mbah Cat itu. Oh, basa-basi langsung saja. Assalamualaikum. Apa nanti? Oh, mak. Betul kulum betul nyating jenengan. Dua kali tuh, Mbak. Amit Pak nggih. Nyuwun sepuro. Sepuro ganggu. Betul. Kula urusane kalian bacaan mboten kalian jenengan. Iki ngeten, Mbak. Nggih. Asal kula kembali suami malih. Kula asal kabar ndugi sing kula sancane wati sing badhe kula nikahi. Informasine niki sing dalem iki mau pulang. Oh, apa mulai? Rono ku kakak. Kabar mungkin nanti Ya alhamdulillah lah Pak begini. bisa sama saya nanti. Oh, terus? Ya alhamdulillah balik nang Baik, begitu. kita umpami. Umpami setelah diperjoyo ngoten to, Bu. Apa ini piye ta, Pak? Nek wong dibujuk-bujune mulai kok malah Nah, sebabnya dosa. tidak terima deh, merasa tidak terima. Kok mbok jano? Loh, aja aneh. Terima dicekel orang apa? Wong batang ditutupi bakal mampu to. Jujur lah, Cik. Bahkan sampai mampu. Lah kuwi akhirnya kan di sini ngerti. Dia mesti mencari saya, Mas. Gitu. Oh, ngono. Daripada dia mencari saya berlarut-larut nanti salah paham, lebih baik seumpama dipercaya sekali nggak apa-apa. Oh, ngono. Berarti jalurmu bujune wati iki Iya, disantet bisa. paten bisa. Pripun Mas jenengan iki? Sampai nang ganggu bojone wong. Terus ditegur karo Gusti Allah kuwi salah. Sampeyan iki saiki wong iki sing dibujuk gak terima. Sampeyan kok malah arep mateni. Justru ya dia pulang dari perkara aku, malah aku di sisi, Mas. Oh, Jelasin itu. Urung mesti. Ingin Mbak iki lek bagiku iki kena rayuane setan, Mbak. Jadi setan gawe umeke pikirane seolah-olah gawe kekhawatiran kok dhek mulai dipateni. Iki setan ngene iki. Asline urung mesti, malah lek dhek enggak sido nyapo-nyapo, jaluk sepuro malah di sepuro. Terus sampean Saat ini nggak bisa kurang sabar. Oh, pikir aku serah tenang. Iya. wong sabar kuwi kekasih Gusti sampai Allah. meluapkan emosinya. Membagi buta apa aku sing hilang. harum-harum, berharum. Gimana ngomong karena ngomong, sing ngomong jabat bayi meja. Karena kita ngomong, kita punya jajan bahasa. Kuasa lan panguwasamu supaya mlebu nang wetenge neraka. Mbak, hilang tenan barangnya, Mbak. Mbak percaya seperti tenang kamu ini. Jadi awakmu ora perlu kuwatir. Dina iki wektine sing tak kendhen mau. Iso mlebu nang badan warga digital. Sayang tenan. Sesuk awakmu perlu kabar garwa mati. Ayo kita gerbek rumahnya Mbah Cat. Kita gerbek, ini kayaknya mau nyantet ini. Kita gerbek rumahnya. Itu rumahnya Mbah Cat itu. Ayo kita gerbek. Kita gerbek rumahnya Mbah Cat. Tuh. Ini rumahnya Mbah Cat. Alhamdulillah akhirnya kita bisa kembali hadir di channel YouTube yang utama setelah sekian lama. Ya, gelap ya. Gelap karena tadi di perkampungan kan gak enak direkam. Udah sampai hidupin aja lampunya. Alhamdulillah dengan izin Allah, alhamdulillah kita sekarang kembali memberantas kedoliman. Pokoknya yang penting supaya jenengan tidak takut dengan dukun santet dan tidak ada orang yang sakti, tidak ada orang yang hebat, yang sakti yang hebat hanya Allah. Ini kita mau ngerebek rumahnya dukun santet.
Gak usah basa-basi, langsung saja. Assalamualaikum. Bacaan. Baik. Assalamualaikum. Masa lah. Iki yo rene neh kan. Belum mlebet nggih. Apa neh iki? Oh, mak. Mboten kula mboten nyating jenengan kok. Dua kali iki lho, Mbah. Mboten kula mboten nyating jenengan kok. Santai mawon, santai. Wis bene. Pokoke sampean kok anu lah kok mau dibutuhin enggak apa-apa tapi sampean Bener ya ora ketok iki ya. Ora nyating sampean kok. Pribadiku iki. Lah niki Mbah Jan niku pun biasa kalih kula niku. wis rasa wadah. Wis nggak mau tenan, Mbah ya. Ora apa. Mbah Jan niku bloko suto tiyang ini niku. Begitu to, Mbah? Sampean bloko suto to? Bloko suto. Lah nggih. Tapi iki jenenge wong iki lho, dadi iki. Pasiene sampean. Pasienku ya mungkin di kamera niki izin lah karena ini masalah pribadi supaya wong gak ngerti ngono lho. Tapi kan kula kan jenengan kan bloko suto to. Lah, Sampean yo ora masalah to. Ora masalah aku loh kok. Los, lah nggih. Ora masalah. Lah nggih. Penting apa piye terserah. Lah nggih, mangkane kula niat mriki silaturahmi. Lalah niki nek pasien nggih monggo sampe lanjut nih, kula mboten ganggu. Tenang ra ganggu ya. Mboten. Pun monggo. Iki pasiene jenengan. Ya di pasienku. Amit Pak nggih. Nyuwun sepuro. Iya. Nyuwun sepuro ganggu. Jelas aja. Mboten. Kula urusane kalian bacaan mboten kalian jenengan kok. Ini urusanku. Ora direkam to. Mboten niki. Kula niki namung anu mawon. Wis dimatikan ya, enggak usah direkam ya. Jadi ngene Mas. Iki pasiene sampean ta, Pak? Ya pasienku sing Oh. pinginane kuwi. Oh, sampean sing cek ngene kok. Iya. Niki amit saderenge kula ganggu kedalen jenengan iki. Ora anu, ndak masalah ada bocah kita. Enggak masalah, Mas. Ora masalah ya. Sing penting tujuan. Kula Samsudin. Sing untuk bocah sing masa viral Dewi mboten ngertos jenengan. Sing tukang settingan iku lho. Oh, ya pernah Lah dengar. nggih, jenengan mboten ngertos to. Mboten masalah to. Yang penting untuk kejadian ini jangan sampai viral. Mboten. Ora nek aku tenang ya. Masa di kamera aku Pun terkenal settingan kula niku. Iya. Pun terkenal settingan, pun terkenal. Lek kula niku anu, namung pembuat konten. Iya. Sepenting lah aku intine wong ben gak wedi mbek dukun santet ngono ae wis. terserah ngomong. Jadi ngene Mas. Iki pasiene sampean to, Mbah? Iki pasienku iki. Oh. Saiki tas budak terus kamu mau tekan jelala. Ya sama salah kowe ben ro pisan. Ben ro lek Mbah Jan iki asline wong iki kemampuane piye. Sakti mandraguna masalah di bidang ini iki. Iya dah. Oh. Tapi sampean mboten masalah niki kula Ora masalah. bane teng YouTube kula. Ora masalah. Wong YouTube ku ya terkenal settingane. Iya, iya makane. Makane aku ya terkenal. Terkenal saya bilang ya terserah iki urusane dik, penilaiane masing-masing. Lah aku kan yo ngono. Kula niku namung pengin ngliput kegiatan jenengan. Jare jenengan kula kan nderek jenengan kan ngetutne jenengan. Lah niki kula kan pengen ngerti sampeyan duwe pasien tenan. Piye sampean carane nangani pasien kan ngoten. Ora masalah, Dik. Berarti lebet teng YouTube kula mboten Ora apa-apa. masalah. Nah, aku iki. Nggih sing pindah niki amit Pak, jenengan mboten kula lebet teng konten kula, mboten kula lebet teng YouTube kula mboten. Ora usah kuwatir. Niki kula cuman kalih bajan, urusannya kan bajan. Yang pokoknya jangan sampai Nggih. sampai kena muka saya, Bang. Nggih. Oh iya. Soalnya bajan niki bloko suto. Tiang ini lek ireng ya ireng, lek putih ya putih ngoten tiang ini ku. Nah, aku Tapi mbuh nyapa kok bablasan ireng. semua ada masanya. Oh. Jadi ngene, Saiki bapak iki rene nyapa iki? Hah? Bapak iki nyapa? jadi iki jauh tulung, makane kita Oh, betah. ada lu tulung. Urung ket mau berarti begini ket dereng ket mau ta? Iya, Belum dari tadi ta? Kok masih Urung ketorone rung suwi lumpuh. sampai teko iki mau mana kaget aku. Saya kamera meneh. Iya. Boten jenengan. Tenang, ora. Kamerane tak pakai nganu. Teng kula niku pembuat film kok. Kados teng anu layar lebar lho. Sampeyan kudune bangga lek mlebu filmku. Kudune kan ngono ki to. Iya. Film layar lebar iki lho. Heeh, paham, Pak. Nah, Tapi ini tujuannya lain, ini kan tujuan pribadi. alah ngoten niku wong ndelok wis film layar lebar kae
film Samsudin ngono ora masalah. Tenang ya, Mas. Sampean kok malah terkenal malah viral loh sampean. Yang Orang. enggak langsung dari muka nggak apa-apa. Iya, ora sama rasa ketemu muka. Wong muka sampean tak blur wis masalah. Ora usah kuwatir, masalah aku sing jamin. Iki kok lek dari jalan cepetan. Ini muridku iki. Jadi muridku iki, jadi wis tak warai caranya nyantet barang. Ngene. Jadi ngene, Mas, sampean rene iki tujuane apa? Kula ngetutin jenengan, Mbah. Ya, wis to. Derek ngono. Ku ora belajar santet. Mau ngetutne sama kok ngetutne aku ya ngetutne. Lah iya lho, kudu lho. Guru, aku iki gurumu lho. Ngono. Ora dari malah dadi guru kok tak ajarne iki kemana. Pokoke sapa sing ning ngarepku tak dadekne guru. Ya wis terserah wis. Niki ngeten, Mbak. Piye? Asal kula kembali swantri malih, Heeh. sing jelas niki mboten apa nggih, murid. Ora apa-apa. Mbak. Loh, kula niku Sebab ini babakan penting loh. Ini. Ora apa. sebabnya kula niku Makasih amit banget. pun dikalahne kali niki. Lah kula kan derek beliau, makanya kula ngetutne terus. Jadi sampean ampun ngerasa ndak penak. Mbah Jan niku napa mawon kula kan derek. Oh. Beliau niku buktekne keilmuane. Nggih. Ndak apa-apa, mboten napa-napa. Iya, penting aku ora apa sampean tenang, aku sing jamin. Golek sampai krungu wong akeh iki tak ajar. Ngono lho. Mboten napa-napa. Wis saiki omong piye karo. Niki ngeten. Wong kula niku lho terkenal settingan. Sowan mriki niku istilahnya kula yang salah kabar ndugi sing kula sancane wati sing badhe kula nikahi niku, Mbak. Oh, terus Nah niki kabare kok bojone niku kok pun mireng saking tangga teparuh niku kok sampun koblo istilahnya kok sampun gandeng kula ngoten. oh. Informasine niki sing jalan niki mau pulang istilahnya. Oh, arepe mulih. Nah, Rono krungu Kalau kabar. kabar itu mungkin nanti Ya alhamdulillah no bojone. bapaknya bisa sama saya nanti. Oh, terus Ya alhamdulillah no. Jadi Balik lebih nang baik ya bojone. umpami istilahnya diperjoyo wonten terus pundi. Maksudnya dipateni. Nggih pisan. Jadi Aman iki piye to, Pak? Nek wong dibojo bojone mulai kok malah sampe genah apa ora to, Pak? lah sebabnya Dosa. ndak terima dia merasa ndak terima. Kok mbok jano Lho, omong. ajane. Ora trimo didekno ora apa-apa. Enak musaku. Kan mau aku kan wis delok sepuro, amit dan disalah. Kira ini kan niate silaturahmi ta. Pengen ngomong sing apik-apik ngono lho. Pripun to Pak ceritane, Pak? Bojone krungu. Terus Bojone krungu arepe mulih Mbah niki. Oh iki bojo-bojone ya, Nanti Pak. kecurigaannya Iya. dia itu bahwa istrinya itu di rumah itu ada gandengan. Oh. Jelas sampun gobro istilahnya lah gandeng lulo punan ngaten. Ya alhamdulillah no bojone mulai. Ya pulangnya itu pulang karena dia ada kecurigaan, mungkin dia akan segera pulang. Wong batang ditutupi apa nggak mampu to. Ya jelas, Cing. Lah, Bahkan iya. sampai mampu. Lah kuwi akhirnya kan bojone ya, ngerti. dia mesti mencari saya Mbah, gitu loh. Wow, ngono. Daripada dia mencari saya berlarut-larut nanti salah paham anu, lebih baik seumpama dipercaya sekali nggak apa-apa gitu. Wow, ngono. Berarti njalukmu bojone Wati iki disantet Dihabiskan pateni pisan. Iya. Ben ora ganggu awakmu ngono to. Nah, Amit ya, Pak. Amit kula sing nom akeh omongnya akeh salahe jaluk di sepuro. Wong ngaten sampean dia sing salah lho, Pak. Wong salah kan kudune ya salah to, Pak. Nek sampean ganggu bojone wong terus wong iki nesu, ya kudune sampean jaluk sepuro no. Babes kadung cincin-cincin teles tak jeguri, Mbah. Wow, ngono. Terlanjur basah Kadung maksudnya. terlanjur basah. Ora enak ceritane ngono Kadung kuwi. kobro. Wis kadung kobro. Wong salah ki ya kudu tetep seleh. Lah saiki wis salah ditegur Gusti Allah, lek nglakoni salahne malah iso mati konyol tenan lho. Terus ganggu bojone wong kuwi dosane gowedi kok. Lah kali iki kan wis dene tenan, sembarang resiko wis ditanggung kan. Ngono to, Dek? Wis tak jeguri tenanan lah iki, Mbah. Nah, Pripun Mas jenengan niku? Sampeyan wis ganggu bojone wong. Terus ditegur karo Gusti Allah kuwi salah. Sampeyan iki saiki wong iki sing duwe bojo gak trima. Lah sampeyan kok malah arep mateni. Lah sampeyan kok lek di Justru lah dia pulang Allah. dari perkara aku lah malah aku didisi Mas. ngono. Jelasin itu. urung mesti ingin Mbah iki lek bagiku iki kena rayuane setan, Mbah. Dadi setan gawe umeke pikirane seolah-olah gawe kekhawatiran kok dhek mulai dipateni. Iki setan ngene iki, asline urung mesti, malah lek dhek
enggak sida nyapa-nyapa, njaluk sepuro malah disepuro. Wong ora nyapa-nyapa kan dhek urung nyekel bojone kan wingi cerita kalih kula. Sampeyan urung nyekel bojone to? Durung sama. Lho, wong dhek seneng tok ora masalah lho. Jogo-jogo sedia payung sebelum hujan. Timbang aku terjadi aku sing dipateni. Jenengan Lebih jenengan baik percaya kalih kula. Saestu percaya kalih Gusti Allah. Sampeyan urung nyekel wong wedoke, sampeyan urung kasare urung ngeloni, urung nyekel awake. Mung dhek seneng tok. Terus sing lanange ngerti, berarti Gusti Allah iki sayang karo sampeyan. Tapi ceritane wis kobro di tonggo teparu iki kok. Wong ora usah dianggap lho. Dikira Iya ora Mbah Jan. suwi ngoten, Mbah. Iya ora Mbah Jan. Kita mesti salah paham sanane kan golek perkara karo aku kan. Ngeten lho Pak Amit Pak. Omongane wong ora usah dianggap ben jarno. Sing penting sampean ra nglakoni wis. Lek mung diarani tok jarno, wong lek nesu ya sampean jelasno kula mboten nyekel bojone sampean. Kula mboten napa-napa. Sampean ndak usah percaya mbek omongane wong saged dibuktikan wis to. Kebenaran itu tidak butuh pembenaran, yang benar pasti benar. Daripada sampean nglakoni kesalahan yang kedua kali lebih parah, wis salah tambah salah, lebih baik sampean semeleh njaluk sepurane Gusti Allah. Wis tak mung ki wingi lho. Golek jujur sing bener, ngoten mawon. Tapi ngene, Mbah, yang penting aku wis kenceng. Diomongi kok angel to. Wong iki. Guri, Mbah. Sing penting sampean iso ngrampungne kuwi wis beres aku. Berarti bojone pengen mati. Istighfar, Pak. Istighfar. Astagfirullahaladzim. Malah wis kadung ngene, Mas, enggak iso iki. Ini ki arep mbok tandangi, Mbah. Lho tak kandhani Bang. Mbah Amit ya Mbah ya. Amit bacaan Amit sampean Amit piye? sampean sing tak hormati wong Iya. tuwa, Heeh. sampean sing ilmune dhuwur, sing wis dadi wong tuwa akeh pasienmu. Tak jaluk tenanan, pikirno sik. Pikirno ilmumu kuwi timbang dinggo nglarani wong mending nggo nulung wong. Tenanan, sampean ku timbang nyesel. Ora ana ceramah nang ngarepku. Sampean niku wis tobat to. Kowe rasa muni ngono. Bocah iki lho gelem. Kowe malah urusan malah urusan mlek-mlek. Wis ngene, Mas, non sewu. Sampean wong jaba wis enggak usah melu-melu. Iki wis dadi niatku, wis kenceng banget aku niatku iki. Mbah kene lho, Mbah, sampean sing duwe ilmu. Iya. Lek sampean enggak tandangi enggak dadi. Oh, bocah iki sing engkel. Aku butuh duit lho, Den. Duit penting sampean dalan apik iku gampang. Terus sampean sampean iki mending Pun Mbak, lah sampean memang istilahnya iso nandang iki wis aku tetep njaluk tulung karo sampean. ngeten Pak, Amit Pak. Kula cah cilik sepindah malih. Saya mohon maaf, kula cah cilik. Sampean aku cah cilik lek ngomongi salah jaluk sepuro. Cuman saestu sampean pikir nih sing mateng-mateng tenan. Sampean duwe niat elek iki lho wis salah. Apa meneh sampean lakoni. Iki lho sampean wis ditegur karo pangeran. Sampean itu sudah diingatkan oleh Allah. Ojo nglakoni barang sing elek. Iki bojone kono wis krasa. Tapi kan sampean urung nyapa-nyapa to? Ya justru itu, Bang. Informasi sing ngompori tetangga-tangga iki wis gandeng aku. Jadi sewaktu-waktu dia datang, misal emosi sak anune, Astagfirullah. sak enake dhewe ngono, Mas. Berarti Wis sampean pokoknya- diancam. Ora Iya, sing jelas iku, Mbak. wis bagine kula ngeten lho. Iki urung rembug, awake dhewe urung rembug iki pas aku mrene. Wong barang sing jarene wong kuwi ora usah digagas. Maksudnya wong ngomong piye ora usah. Penting awake dhewe ora ya ora wis beres. Masalah beres niku. Sing kula suwun niku pokok sampean niku ora usah nganggep omongane wong liya. Sampean iki wis to, manut kalih kula, manut kalih Gusti Allah. Wis ngene aku wis kenceng mbok dituturi piye aku iki enggak kena Mbak. Ora gelem, Den. Kowe panggang engkel. Ora ngono, Mbah. Karepku iki sak keturutan sing sampean Sampeyan wong tua iku kudu iso ngandani. Jadi bocah karepe ngono kok. Iya, Ya iki wedi. bener. Lek bojone mulih malah iki sing dipateni, Dil. Lah daripada dek dipateni dhisik lebih baik dipateni dhisik. Lah, Ngono lho, maksudnya iki ngono. kowe ae patune butuh duit. Ngono lho. Dadi ngene ceritane. Tanggane wis krungu, akhire nek sing laporan bojone. Ya, ngono Mbak. Bojomu gandeng karo si kae, kan ngono to? Jadi informasi niki wis gandeng aku, ternyata kan belum gitu. Ah. Jadi takut iki sana salah paham terus gawe patiku akhirnya ngono. Jadi tanggane Nambah-nambahi. ben memperkeruh suasana karepe betul, ngono. betul Mbak. Nggih. Terus sampai iki wedi Ya. daripada dipateni dhisik lebih baik Nah, jarwo iki mau di
pateni. Dipateni. Karemu kan ngono to. Iya, bener, Mbak. Ngeten. Amit. Urun rembuk nggih. Urun rembuk. Aku sing ning kene sing paling cilik njaluk sepuro ngomong iki. Saestu. Tulung dipikirne sik. Ngeten lho. Pak sinten jenengan samine? Pak Roto. Pak Roto, ngeten lho Pak Roto. Jenengan niku aja sampe keweden karo angen-angen. Aja sampe sampean niku wedi karo pikirane sampean dhewe. Sampean tahan sik, Mbah Jan aja omong sik, aku tak omong dilut. Sampean wong tak hormati. Dadi ngeten. Sampean niku wong iku gak oleh keweden karo angen-angen. Aja sampe wedi karo pikiran dhewe. Mergo pikiran iki mau bagian dhuwur iki mau Mbah Jan tau ngomong jane, ngerti Mbah Jan iki. Bagian dhuwur iki mau bagiane demit. Dadi dhuwur iki mau bagiane makhluk jin dan sebagainya. Pikiran iki mau. Lek ati mau ngene Gusti Allah ning dodoi. Dadi apa sing pikiran sampean iki asline mung nganu, bisikane setan kuwi. Kuwi bisik engko lek sampean balik dipateni piye, lek bojone balik dipateni piye. Iku sebenarnya amit iku mung angen-angen tok, kuwi ora tenanan. Urung mesti. Wong ki aja kuweden karo angen-angene dhewe. Aja wedi karo bayangane dhewe. Wedi karo Gusti Allah. Lek sampean jejeg, bayangan sampean jejeg, sampean miring bayangane ya miring. Wis sampean ki percaya yakin karo awakmu. Lek wong yakin karo Gusti Allah, mesti yakin karo awake dhewe. Wong sampean lho ora nglakoni salah, nyapa sampean wedi? Lek kon arep mateni, ora masalah. Mati ning dalan kebenaran, sampean mati di dalam kebaikan. Daripada sampean nyantet wong tambah salah, mana sampean mengko wis ora salah diarani salah malah sampean nglakoni salah, wis sampean nyemplung jurang tenan mengko malahan. Sampean pikir tenan iki monggo dadi karepku Mas kenceng tenan aku iki. Lah iki wis dituturono kaya piye tetep ra iso. Wis tetep njaluk tulung sampean ampreh. Coba ngeten lho, Amit kula njaluk sepuro. Omongane kula niku aja dijawab nganggo hawa nafsu. Aja dijawab nganggo pikiran, tapi omongane kula coba sampean lebokne jero ati terus sampean jawab nganggo atine. Enggak usah gengsi. Niki mumpung dereng kedaden. Nenten kula wis kedaden, Mbah. Lek sampe mengko sampean nglakoni santet tenan, iki bahaya niki mengke. Sampean wis salah, tambah dadi masalah, wis ora mari-mari iki engko. Karuan lek dhewe nek masalah iki gek ndang introspeksi, gek ndang kita memperbaiki diri. Aku tahu soalnya, Pak. Tahu dilebokne ning kawah kono. Tenanan niku saestu karo Pak polisi aku tahu dicekel, tapi kula ngrumangsani salah. Ya wis aku tak introspeksi, istighfar. Ya ancen aku sing salah ngono kuwi. Makane sakniki kula ndamel film niku tak tulisi hiburan, konten, mboten masalah. Ngoten. Dadi ben gak didadekne masalah. Sebab kula selalu belajar dari kesalahan yang dulu-dulu. Ngoten. Jenengan ampun nganu, ampun mengulang kesalahan. Wis nyenengi bojone wong salah. Nyenengi wong bojone kan wis salah toh? Ya ora? Iya nyenengi bojone wong salah. Akhirnya ditegur karo Gusti Allah, bojone nesu. Ya cukup sampean jelasne ae. Pak, kula niku mboten nglakoni napa-napa, kula yakin. Aku yakin bojone mesti nyepuro. Ya ora Macan? Ya mbok, aku ora ngerti kok. Aku yo ora Ngopori, goblok to. Yo emosi dong emosi ketutupan setan yo ora ngerti lho, Din. Ya makane dem-demen kok malah ngobori. Goblok to. Mbah. Niki istilahnya serah kena digendong istilahnya. Ngene. Iki nek apa-apa, Mbah, teng awakku apa sampeyan iso tanggung jawab. iya aku tanggung jawab ngene lho Pak. Sik to, rungono omonganku. Iki tenanan iki, mbet saestu ngeten lho. Kula yakin lek jenengan niku ngomong karo sing lanang, Mas yo hubungan kok njaba, tangga sapa kuwi kan mung adu domba to. Adu domba mungan. Kula yakin lek jenengan kok ngomong api-api karo sing lanang, iki to. Sampeyan ngomong lek kula yakin tak balik ning aku dhewe lho ya. Semene wong kaya pamane niki, Mbah Jan iki sok maneh Amit ya. Mbah Jan iki seneng karo bojoku sok maneh. Wong ngomong ngendi-ngendi, pamane Mbah Jan ngomong dhewe. Tapi wong Mbah Jan gak nglakoni apa-apa. Bagi niku lho nggih mboten masalah. Mboten masalah. Kula yakin lek jenengan kok nemoni bojone sampean ngomong lek kula niku mboten pernah nyenggol saitik pun bojone sampean. Kula yakin bojone nyepuro. Enggak mungkin enggak. Wong lanang ki tapi beda meneh lek sampean wis
Wis nyekel sama wis ngeloni mbuh aku gak roh lek kuwi. Tapi jenenge wong wis salah paham kena omongane tangga teparo Panas. panas kan iso terjadi apa-apa to Bang. Amit. Kula tangkat jenengan saestu jujur teko ati. Sampeyan wis tahu amit bahasa kasare wis tahu nyekel wong wedok niku tambah dereng. Durung pernah Lah. Mas sajane tapi Gampang toh. Oh kasusnya gede-gede sudah nih. lain kejadiannya gitu loh. Tangga teparo iki wis merasa obong-obongane iki wis merasa gandengan. Gede-gede omongan. Gede-gede ini ditambah-tambah Mbak. Mungkin tahu digawa piye akhirnya bojone nesu kok. Lah kowe tau nggawa apa ora? Enggak pernah. Lah ya wis. Tau ngeloni apa ora? Belum pernah Mas. Selesai. Ya tapi kan nggak semudah itu selain jenenge namanya suaminya terus sampai dikompori sama tetangga-tetangganya diceritain di berat-beratnya ceritanya gitu kan bisa. Ngeten lho. Sampean daripada wedi dipateni wong terus akhirnya sampean mateni wong, lebih baik masalah iki pasrahne ning Gusti Allah. Sampeyan lebih baik masalah ning Gusti Allah. Sampeyan iso ngandani to, cuma malah mbok iyoni, mentang-mentang kowe duwe ilmu. Pun Mbah ditandangi mawon pun kula sampun Omong, kenceng. aja mentang-mentang kowe sakti, Jan. Bocah karepe ngono. Lho. Aja mentang-mentang kowe, aku percaya Jan kowe iya aku wis ngerti. Wong dhewe lho kenal wis suwi. Aku ora rek kowe ndek ilmu. Makanya aku bakal ngetutne awakmu, aku ngetutne. Sembarang. Alah. Wong sir piye karo aku panggah keturutan. Iya. Cara toko komplit, santet, pelet, jengges dan sebagainya, Din. Lek sing bakule to sing pembeline jalur, panggah tak doli, Din. Apa meneh iki kenceng to lek. Kenceng banget Mbah saestu. Sik, tenang, sik. Nggak usah buru-buru. Kowe apa butuh duit tenan to, Jan? Lah aku butuh duit, Din. Aku kahanan. Dek iki betul-betul butuhnya aku. Ngono lho, Din. Masalah duit engko tak golekne. Aku tiap rene mesti ngeki, mbok kitang 100, ngono ngeki. Yo ora iso akeh Jan. 100. Engko lak Kamu tak ngono. lah iya engko lak aku wis duwe duit akeh, iya tak kei akeh, delok nang engko. Tapi aja buru-buru. Dipikirne sik, diurut rembuk sik awake dhewe. Aku rene iki wis kersane Gusti Allah. Ngono lho Jan. Aja peh kowe duwe ilmu terus apa wong njaluk tandangi aja. Kowe awakmu tobaté kapan malian? Ngeten lho Pak, sampean awake dhewe urung rembuk sik, amit iki njaluk sepuro. Aja anu sik, aja mburu nafsu. Nafsu kuwi awake dhewe nandangi kaya ya engko bari nyesel. Beda lek teko ati. Ati ki halus tapi engko kuat. Ngono lho Pak. Sampeyan kan ora nglakoni apa-apa to Pak karo wong wedok niku? Orang lakon apa wong. Sinten to sing setir niku namine? Wati Mas. Lah iya, Pak Wati kuwi engko iso dadi saksi. Luwih dadi saksi nek Gusti Allah. Sing jerek Mbah Jan Gusti Allah ki ning awake dhewe, awake Tapi dhewe. permasalahan ini ceritanya wis kobro kabeh bojone sampai pengen pulang. Istilahnya mesti emosi mesti Mulai go parang lah. nah, istilahnya wis ancaman jelas iku. Aja wedi karo bayang-bayange dhewe, wedi karo Gusti Allah. Wis tolek dhewe tenanan ngadeg bayangane. Kalau kita benar-benar berdiri, bayangannya kita punya berdiri. Kalau kita bengkok, bayangannya dhewe ya bengkok. Wong aja wedi karo ayang-ayange dhewe. Wedi yo karo awake dhewe ngono lho. Sampeyan sing ngandani ngono to kae, Mbah? Karo aku kan. Iya tak kandhani ngono. Lah iya, sederekmu wong kudu wedi karo awake dhewe. Lek dhewe gak nglakoni elek nyapa wedi? Dhewe iki lek nglakoni elek, lek gak nglakoni elek apa wedi? Makanya kula niku ndak pernah takut dengan apapun selama saya tidak melakukan kesalahan. Loh, Amit sampean tak critani iki, aku bukannya anu. Sampeyan rungokne sik, Amit. Wingi kaya piye aku ramene virale. Iya ngerti aku, Din. Gitu. Tapi kan kula santai mawon. Saya senang di penjara kan kayak gitu. Ndak masalah. Ora dhewe asli ngrumangsane ora salah, ora usah wedi karo sapa-sapa. Tapi ki ceritanya lain loh Mas. Ini ceritanya ini toh mati toh nyawa dijelasin wong bojo kadung emosi bisa berjalan ya. Dia iki wedi bojone mulai dipateni. Jelas Ngono lho maksude iki ora dong diranggan. Awakmu kan duwe ilmu sing mbok omongke ilmu kebal kae. Iya. Kayak ana wis beres. Dadak Ya pas nyanjing aku terus. ya ilmu kebal sing amalan sing mbok amalno sing jeremu awakmu gak mempan papak palune panding kuwi kekno kuwi lak ya wis beres. Ya kudu ngakoni poso bocah kira kuat kok kon poso. Enak pikiran. Mbok gelem poso apa ora? Ora kuat poso bocah iki. Dapat poso masalah aku ini. Kowe kok aku arep ngomong goblok lho malan. Kowe ora nggon aku tuku muntah besi, aku duwe cekelan muntah besi. Mau tak tes.
Enek wong Malaysia nggo mutabes iku demi Allah. Wonge tabrakan mobil ora apa-apa wonge. Iki sing jelas sih waktune mendadak banget. Kep. Aku pengen Kang langsung kejadian iki iso tuntas ngono. Ketunya to ndas ngono. Ngene lho, Din. Wuh. Lho. Mergo wedi. Engko lek sampai dipateni iki sing tanggung jawab sapa? Tunya ndas ngono kok. Lho, wis juga saya tamu. Yo. Heh. Orang tanya. Aku ngene lho, kok. Ora ngono njaluk sepuro Amit. Aku kekowe emosi. Ora ngono lho, Jan. Lek mung wedi karo wong ngono wis to, mara ngono aku. Jane-jane duwe iki pelit kuwi, larang paling. Ngono aku enek muntah besi. Mbok cekel ngono tek kayak cincin ini lho, cincin muntah besi ini iki. Insyaallah selamat. Ora kebal selamat insyaallah awakmu. Ora usah wedi, ora usah ngono-ngono iki. Lho saya karepe dhewe piye karepe ngono lho. Kok karepe dhewe. Ya kuwi piye ngandani barang kowe kudune aja nyuntat-nyantet ngono. Iki wedi karo nyawane Den, paham lho. Nyawa iki larang lho. Nyawa sing duwe Gusti Allah. Lah emosi lho dipateni lho piye. Iki wedine iki ngono aku ngerti bocah iki. Makane pasrah nang Gusti Allah, Pak. Sifat iki jogo-jogo, Mbak. Makane aku mlayu rene iki njal tulung sampean iki jogo-jogo. Apa wis bayar to kok kayane anu. Jadi kan harus aku iki jogo-jogo Jan, tulung sampean. balekno duwite engko tak ejoli. Ini apa to wong wis kadung DP separo iki tandane wis bayaran udah. Balekno engko tak balekne duwite, Mbah. Kowe iki wis panggah duit mutak tak duit panggah. Kowe iki cangkem marati ora padha panggah. Janjene aku ora sampe saubruk ora moro. Ya ancen urung enek lho, Jan. Mati tak obo neraka kowe golek panggah janji-janji ya ngomong. Neraka Gusti Allah sing duwe karo awak. Makane kuwi to. Iki bocah iki buta. Kowe iki rene malah nyewangi aku, ndelok aku malah ngrusak pasienku malah. Lah jereke aku mbok kon ngetutne awakmu to, Jan. Jarene aku oleh nyoting awakmu, jarene awakmu ben dudone kesaktianmu. Iya, jelas tujuanku kuwi, Den. Lah kok kowe komplain iki piye to jane, Jan? Piye wayah nopo dhuwit panggah lolos panggah lolos ping piro ae. Aku tak ijoli. Tak ijoli. Dongakno YouTube-ku rame minggu tak ijoli. Tenan aku gak ngapusi. Penting Kowe lek angger gawe aku ya panggah YouTube rame, tak dongani. ya makanya kowe tak tutne terus ning gua kowe tak tutne, ning omah kowe tak parani. Karepku ya karo aku iki ben kowe ora nyantet ngono lho, Jan. Ngene lho, Den. Eman-eman aku awakmu. Aku lek gak tresno gak, Jan. Ngerti aku. Lah iya. Tapi iki isi nyati lho, Den. Duwit Kuwi sarepku, Den. karepmu duwit ta. Lho. Aku kok dadi kowe ora iso. Ya urus apa sing ngomong kowe dadi aku. Sing penting kowe aja nyantet. Ngono lho. Pelet yo oleh tapi sing gak duwe bojo ngono. Aku potong ngarang to wingi nek tamumu. Wong sing ngarep melet ki yo monggo. Aku yo gak ngarang to. Sing penting untuk bojone wong, sing penting dirabi. Ngono aku. Lho saiki wis nyari sampean piye? Ngono ae. Lah aku karepku terus lanjut Mas iki. Terus lanjut. Terus lanjut. Tanpa krungu omongan kuwi. Wis ndak iso dianu iki Mas. Iki urusane karo istilahnya karo awakku dhewe. Pak istighfar astagfirullahaladzim Ora iso Mas iki. alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi astagfirullahaladzim. Percaya ora belajar. Ora nek gunane wong nyantet ngono kuwi tenanan. Ping larani wong padha nglarani awakmu dhewe. Stopat istighfar. Istighfar astagfirullah. Kadang to, Jan. Omong ngono sing apik-apik lho. Kowe tak omong ya. Larani wong kok dhek ya lara dhewe. Omong ngono to, Jan. Lek sampe aku ra berhasil kena morong ini Samsudin sing jarene badar besi. Kena urusan. Ning kudu buktekne kesaktiane badan dhisik. Aja ngono. Ora apa aku. Ngono lho. Ora ngono lho, Jan, maksudku. Malah lek iso ket awal ngono kuwi aja. Kowe wedi kelangan duit ya, Jan. Ya jelas, Din. Duit tak pangan separo kok. Kok tak ijoli. Tak jalukne duit. Tak golekne kok. Tak ijoli kok. Tapi aja lanjut nomelas. Aja. Istighfar, Jan. Wis saiki mawar ngenteni aku duit, Din. Moro iki nang ngarep omah wis ngenteni aku 2 jam. Gara-gara pengen kekarepane. Dhek iki krungu enek sing ngomong, bojone Wati arepe mulih Pak Roto.
sampean apa ora wedi. Lah, jenenge manusa mesti wedi krana tujuane anu bojone dheke. Dikuwatirne si Jarwo kuwi mau diobong-obongi tanggane, wis tau digawa rono ta gorene lah. Engko mara nggo parang terus golek kilenane terus bokor. Jangan ngoten iki informasi. Kan ngono to, Le. Bener. Makanya kalau cepet-cepet golek sampean dari suwi-suwi nang jaba mah ngono. Masalah iki critane iki ngono. Makane dhek iki pengen njaluk tulung aku supaya si Jarwo kuwi disantet. Lek wis mati dhek iki ra ndek musuh, terus statuse wati kuwi ya rondo ra dadak ngurus sing piye-piye. Karepe kan ngono to. Bener, Mbah, bener. Sing keduane sampean yo wis kelang duwe akeh. Kan ngono to. Lah lek bojone mulih wis ora apa-apa malah dipaten. Ya itu. Kan yo ngono to. Makane cukup mlayu ngene sampean iki aku. Ngono lho. Dadi ya wis terserah sampean kenaan omongan teko Samsudin iki piye, terus omong aku piye, endi sing mantep, kuwi pilihan. Pilihan aku menurut sadermo ngerjakne si Jarwo ku bakal tak santet karo kerisku iki. Keris samber nyawa iki iso mlayu nang badan wadake si Jarwo. Tapi iso terlaksana tenan, Pak. Menitan lek badan. Ora sadadak ngenteni jam. Langsung melayu nang wetenge bar. Iki mbajani ilmune ngono kuwi. Percaya, Mbah. Hah? Raro jenenge mbajan to. Wis kondang to. Takok desa iki. Lho dedol lho. Saestu kula percaya, Mbah. Ora kena sepelene jenenge mbajan. Tamune wis ra karuan kae. Ngono. Kuwi pun pasrah kencang kula. Sampeyan tantangi tetep sampeyan cepet ndang ditantang. mbajane ilmune ireng. Tak akon, tak dok. Nggih. Paham. Ning lek ireng yo ireng tenan. Ora kaleng-kaleng mbajan. Ngono lho. Aja nyindir aku. Mas sama aku ireng putih ngono ya. Siji karo iki klambine putih. Ya. Ning tak bisi le, atine kok mesti putih. Ngerti ora? Jangan ditipu. Buktine enggak ngeki duwe awakmu ngono ta. Ngerti gak? Nggih. Sing penting nyatani. Ya lho. Nggih. Wah, percaya kula. Nggih. Tak ajar karo. Iki tak tambani montor gede. Tak tambani karo ilmuku. Mari sik ngetutne aku nek. Ning tak pikir lek manut. Malah mengawi pasienku. Malah materi sandang panganku. Aku ora nesu. Tapi kan aku yang bakal ngeki duit. Lho, aku ngerti wis juga duit. Iki kan bakal ngeki. Ya bakal ngeki. Gue ketang 100. Tiap bengi kan bakal ngeki. Mangkane awakmu rasa wedi-wedi. Lek enek aku. Dadi lek kaya muridku iki. Tak duduk. Muridku iki dadi apa ya? Dadi apa muridku sing paling asik. Sampai sini terus tak kena. Sampai sini tak kena. Jawab. Sampai sini. Dari ni viral, dari ni kodang, lek karo belajar yo. Ora enak apa-apa ni. Tercatat, Mbak. Ilmu belajar ni kaya ngene. Hah? Ya jan aku ra sekti kaya awakmu jan. Mangane tak budak ya. Diarani pusaka iki. Lek kena jopo mantraku. Mlebu nang wetengku. Karo apa? Karo prewanganku. Dadi iki langsung mlebu. Ora sadadane ning sesuk-sesuk rek. Kowe iki tak uncange kari rumane kabar. Bakal kepaten sing jenenge si Jarwo. Jarwo. Iya lho. Nggih, harus. Kowe badhe aman. Jarwo teko ora dadi wong tapi dadi mayit. Wis seminggu lah dadi mati sore. Apa sing dadi karepmu? Kowe jenenge buru nafsu. Kowe jenenge buru nafsu. Sebenarnya keturutan karepku. Salah. Yang sampean. Ngono lho, Le. Ngono ora masalah. Dadi lek ku nandani iki yo tenanan. Lah kowe lek separo-separo, aku yo separo akhire. Ragu. Nggih. Mangane saiki kari pilihanmu, Le. Pun pasrah kalih Hah? dengan kula, Mbak. Ngono lho. Kula percaya sekali kesaktian sampeyan pun Sing sakti mung Gusti Allah. Sing sakti mung Gusti Allah. Amit aku oleh ngomong ta, Rat? Ngomong. Lah nggih. Maksudnya ngene lho, Mbah. Piye wis ngomong? Aku mbak akon murid sampean. Yo.
Ya aku ngetut nih sampean. Hah? Ini malah aku mireng dawuh jenengan berdua ini omongannya tadi jenengan bicara itu. Maksud saya yang pertama kan yang jadi masalah niku wau kan abah niki bapak niki wedi lek bojone Mbak Wati wangsul. Mergo dikabane ning daerah jenengan lek jenengan niku wis gandeng pacaran rono rene nggawa Mbak Wati niku wau. Tapi kan kenyataannya mboten. Lek kenyataannya ora nyapa kok tak wedi. Lek pemane kok sampean dipateni ya mati dalam kebenaran kok. Wong kok dituduh padahal dia nggak ngelakoni kuwi bakal dadi waline Gusti Allah. Wong kok dituduh barang sing ora dilakoni, kok dia nggak nesu, kok dia nggak wedi, kok dia nggak khawatir, kuwi bakal dadi waline Gusti Allah. Niku lho, niku dawuhe Gusti Allah ki ambak. Dadi enek wong kok diarani dhek padahal orang lakoni. Niku lho kados Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku diarani tapi gak nglakoni. Diarani tukang sihir, diarani tukang tipu sembarangan tapi mboten nglampahi. Niku lho dadi kekasih Gusti Allah tiyang lek purun ngoten niku. Tenan Pak sampean niku. Kula amit sampean luwih tuwa kok aku, pengalaman sampean luwih akeh. Tapi iki sharing mawon. Ya kena dienggo pengalaman dulu-dulu awake dhewe. Akeh tiyang ngeten-ngeten niku Mbah Jan. Amit. Ngerti coba kamu di penjara. Ora salah di penjara akhirnya metu ngono to maksudmu. Aku lho ngerti omonganmu. Ora kok aku ngapik-ngapik aku ya ora Mbah Jan. Maksudnya ning lingkup masyarakat e awake dhewe lho. Ning Indonesia iki ning dunia iki akeh kedaden sing ngono kuwi mau. Banyak orang itu yang dituduh tapi tidak melakukan itu banyak. Lah, masalahnya terkadang wong dituduh enggak nglakoni ngono kuwi wedi. Enek sing klarifikasi terus, enek sing ngamuk, enek sing mateni barang sampean. Padahal lek wong diarani orang lakoni, iku engko lho ditulung karo Gusti Allah. Iku lho dadi kekasih Gusti Allah. Niki saestu. Ini fakta ini. Yakin aku yakin kula. Dadi sing tak jaluk sampean sabar, Pak. Lek wong sabar kuwi abot. Lek gampang kuwi lek ya wong jahat. Wong Bacan lho sering ngomong, Bacan ngerti ilmune. Ngerti paham aku. Lek setan gampang, lek putih kuwi angel. Bacan ngomong ngono bolak-balik mbak aku, tapi mbuh bingung aku kuwi. Tapi sing jelas Sarkoni, iso ngomong sing lakon kan aku to Mas iki. Lah istilahnya jenenge kono ki meluapkan emosinya. Ya kan bisa terjadi apa-apa. Siapa mau bertanggung jawab kan? Ngono maksudnya. Iya, bahas panah kenceng aku. Nggih. Tapi ya wis iku mau. Sampeyan saged mboten Pak nampa omongan kuwi nganggo ati ngono Pak, aja nganggo nafsu Pak, aja nganggo pikiran Pak, nganggo ati sampeyan. Ngerti Mas, kula niki ngerti ngoten. Sampeyan pengen uripe mulya apa ora? Pengen uripe penak apa ora? Apa sampeyan pengen uripe salah terus ngono wis disalahne wong, sampeyan tambah nglakoni salah, sampeyan jugur jurang lho Pak, engko Pak. Sampeyan wis nglakoni salah iki. Sesuai lain ini. Salahin piye? Bener apa ora omonganku mau sampean wis nyenengi bojone wong salah. Masih sampean nurung ngapa-ngapane. Ditegur karo Gusti Allah. Bojone nesu. Sampe parah mateni bojone. Nah, justru penjara belum malah menyentuh atau belum gandeng wis dinyatakan gandeng informasine sing didengar suami iki peribahasa ngene iki sing salah Mbak Jan. Sing jereke jegur-jegur pisan ngene iki sing salah. Peribahasa ngene iki digawe salah. Jegur kok jegur pisan iki salah. Jegur barang sing salah ya keendang mentas ben enggak sampai tenggelam. Wong jegur ning lendut kotor ya keendang tangi cuma malah kelelep. Ngoten ta Pak, kecuali banyu bening awake dhewe iso renang lak ya baru. Wis to, lek sampean perlu tak kandhani mumpung urung kedaden sing jeru-jeru gitu. Sementing mending mandek ae saiki, ora usah dilanjutno. Ora iso. tetep Mbak wis. Meladul. Ora iso bisa. Wong nang jujur, ajur bener ae. Iya. Maju tatu, mundur ajur. Ya panggah pilih maju to le. Mundur kali apa maju ya ora. Wong jujur ki ajur le. Adewe mercaya wong, akeh ngorbani liyane. Jujur ki mujur. Dia ora. Jujur ki mujur. Subur, wong jujur bakale subur. Jujur, saiki rene wong jujur. Munine gawe dhuwit sampe dibae korupsi. Ya ta, ngentekne akeh. Nang ngarepe apik dibae ngentekne dhuwit akeh. Wi umbrukan le. Itu nyata itu fakta. Ora usah ditutup-tutupi nang dunya. Ya ora?
Sampeyan kan amit Mbah, sampeyan kan ngerti ceritaku toh. Wah, ngerti. Lah iya aku teko tukang rasa. Ya ngerti. Modalku mau modal dengkul, Ngerti. modal jujur. Ngerti. Akeh wong ngutangi ya aku iso bayar. Ya ngerti aku. Akhirnya ya iso mulya ngene iki. Ya, aku ngerti kowe mulya. Lah iya, maksudku nyapa kok enggak sampean contoh. Kok malah ngomongnya jujur ajur yang kleru no. Manusia itu mempunyai kekurangan. Rumangsamu jujur. Rumangsamu disiplin. Mesti penempatanmu bener ngerti ora? Iya. Tak betul. Enggak bener piye coba? Lah. Siji ya, Den. Heeh. Manusia kira sing sempurna. Ya ngerti. Contoh, Ya. Terkadang orang yang di depanmu pura-pura bodoh itu adalah musuhmu, paham? Kenapa sing jujur malah ajur karo pegayane? Wi akeh terjadi den ngono kuwi, paham? Aku fakta, mbacan itu fakta. Nek gak terjadi gak tak omongno, Den. Ora paham aku sing ngomongno iki. Aku ngerti awakmu pura-pura bodoh, pura-pura gak paham. Aku paham. Oh. Mbacan iki ra nek dapur sih, Den. Wis ilmune komplit pisan. Ngerti lah, rusak jerone winara. Atimu piye, karepmu piye? Aku bolak-balik omong karo awakmu. Saiki wis dadi muridku. Membangun rumah itu tidak harus tiangnya dulu. Buatlah pondasi yang kuat sehingga impianmu terwujud. Maksudnya- langsung pengen diwa awakmu. Akhirnya roboh kamu. Paham kamu? Maksudnya elek sik engko dadi apik ngono awakmu. Jelas. Ya elek endang mari ku lek selamati piye randang. Dah, itu urusanku. Komplit demi lu komplit. Wis karepmu nek no. Makane awakmu tak mau jujur ajur. Ya Kalau ora. peristiwa itu, masalah itu, Ora. awakmu maju katu. Wong jujur ora ajur ora. Ada mundur ajur. Buktinya aku terus kayak gimana pun orang mau menghancurkan, alhamdulillah masih tetap bisa berdiri sampai sekarang. Ngerti aku. Karena aku jujur. Karena jujur ngerti. Mungkin lah aku nggak jujur ya ajur tenan. Lah ajur tenan. Itu sampean kapan jujur? Lah, Gak pengen kayak semua ada masanya. oh. Semua ada waktunya dulu. Ya makanya aku bakal ngenteni ngene iki. Karena aku nggak bisa melakukan seperti ini karena punya alasan kahanan, urusan perut, ngerti tak? Ngerti? Jadi kayak mulai mundur ajur karena kamu sekarang duwe akeh, bener? Maju katu karena kamu harus menghadapi bojone, bener ora? Harus, Mas, Bang. Pun pokoknya kalau tasik mantep madep. Enggak percaya belajar. Mana? Goblok. Pun betul sama Pasti percaya belajar. Saya ali goblok gitu. Mana? Astagfirullahaladzim. Karena ya, di saat awak mungkin itu isinya wedi, kan mulai Ya, terus lagi Bang. takut dengan bojone kok mulai gue parang piye, lek aku mati piye. Kan Lek wedi mara ning pondokku, aku duwe amalan sholawat nuridati. Minggu amalno, insyaallah wong arep jahat ra sida. Sing jahat sudah dadi apik. Kowe milih kuwi apa milih iki? terserah, Kowe milih kuwi apa milih aku? milih oleh. Aku saat ini kencang hatiku golek sing iso instan, Pak. Istilahnya sak cepet-cepet iki. Sebab iki Cocok karo kali blok. cepet pulang iki. Sholawat iki ya instan lho. Wes cocok. Astagfirullah. Cocok Aku memang percaya banget karo Bang. Piye to? Mbah percaya karo Gusti Allah, aja percaya mbek wong. Percaya Dosa. ilmunya, Mas, maksudnya. Piye? Masa ilmunya babakan untuk hal-hal seperti Kok sampean ngongkon santet kowe sirik musyrik kok. Wah, ngono. Aneh sampean niku. Berarti antara Samsudin muridku iki karo si jenenge Badan sing kondang iki awakmu milih aku to? untuk Bah, saat kasus Wah, seperti aku- ini saya percaya sama Aku mau dadi murid iki, aku mau pengen ngetot nih sampai dhek tobat. Kalau dhek tobat ya wis, tak tinggal. ya nanti itu urusan nanti. Yang penting saat ini tujuan saya bisa tercapai. Nanti Kalau pasrah nih kalian baik. terserah kamu le. Iya. Lek aku ora berhasil, oleh awak moron Mas Samsudin. Oleh moron yang pondok, ora tak larang. Lek bagian itu ora berhasil maten si jarwo. Ngerti ora? Nggih, nggih. Kembajan itu kudu kebuten sih. Lek sik jari-jari ndak suka, paham nggak? Malah ndotro. Iya. Hah? Harus nggih. Hanya katanya. Doa panjang katanya itu. Tapi kalau sudah ada di depan kita, itulah nyata, itulah fakta. Wih, bagian ini ngono kuwi.
Jadi belajar ilmu sing ketok. Sing ora ketok ora sah dipelajari. Halu ya gitu, paham ra? Ngono. Belajar wawasan iku, Pak. Dugun puluhan tahun kok. Dadi aku diomongi. Ngono. Makanya kalau cepet-cepet lajeng mriki niki ndang cepet tuntas, Mbah, ngoten. Oh. Kula ngertos jenengan disabet instan ngoten maksudnya. Mbah Jani memang terkenal dukun santet ta? Iya, memang terkenal Mas memang. Wis Maksudnya ya, kampung wis kondang. apapun pertolongan orang lain itu bisa. Iya, hanya ya, jelas kita gitu. karo kalian blok. Di sampean tahu tobat ta, Mbah? Kumat neh, Dik. Goro-goro Ganti duit. enggak ada duit. Ini ujungane ujian. Loh, Ujian. Aku dhisik ya tahu soro. yo ngerti aku, Dik. Aku yo tau ngrosok barang iki jujur ae. Wonge bloko su. Aku ya ngono kok. Tapi aku krono kahanan, makane badan kumat, gendeng. Terserah. Subscriber lovermu ngombadan bengis. Terserah urusan mereka. Sing roh atiku iki. Rasane loro atiku iki. Wes sing cukup awak. Loro ning alam donya ora sepira karo mengko lorone ning akhirat kono. Lorone ning padhak maksar. Lorone ning siratul mustaqim. Wong mlaku iso tugel-tugel awake. Sangkek landepe dalan ihdinas siratal mustaqim wi. Urung mengko ning neraka dibung. Banyu godhog ning jero kutuk-kutuk ngono. Kaya piye rasane? Bongko cerita kowe. Bongko mulih nang jan aku kabar mati ya, aku percaya. Ya ora le. Mbah jan di omong bongko-bongko. Nang dunya rasane bongko ora di duit dadana ngomong bongko-bongko. Aku sekali. Aku berarti wedi tenan karo Jago. Wedi tenan. Krungu dari pendidikan. Aja wedi karo sapa-sapa. Wedi karo Gusti Allah. Preman. Ho, Jago preman asline. Ya bekas preman. Waduh, bahaya iki. Kowe Kalah, tak tulung ngene. Deni jan-jan. Wes so tenan, urung sampe berkata le. Mas sepurane Mas, aku urung nyentuh bojomu. Iki parange wis nunjuk nang Dia nggak percaya, jenenge wong emosi ya. Iya, dan. Amal sholawat tak amal sholawat nuridat. Saya Amal. cuma memberi keamanan awakmu dhewe ngoten. Amal sholawat nuridat tak. Omahe selawat, pikirane budek, pikirane mutar wat kok selawat. Akhire cawet bilang kira sing diwo. Yo ora. Ora selawat. Pikirane doan kok. Kok selawat. Yo so cawet bilang kira sing kuwaca ora le. Saat iki aku bingung tenanan. Saya gak ngamale sholawat. Aku duwe muntah besi. Iya. Enek kalung, enek cincin. Kuwi lho wong Malaysia tau gawe. Alhamdulillah selamat. Pabrik mobil selamat, murah. Ora sampai puluhan juta ngono kuwi. Lah ora 2.000 oleh 2.500 oleh. Tapi saat ini tetep Mbah, aku pengen instan sak cepete aku apa karep aku ku sampean turun. iki ngene le. Sarane di wong telu. Hela, iki di wawasan, aku di wawasan, sampean duwe pendapat. Lek iki engko ora kasunyatan, oleh nih. Moro nang pondok Nusantara, oleh nemoni sing jenenge Sambuden iki. Ya. Wis bab mungkin awakmu tau perlu jenenge Sambuden kok. Iya, tahu. Viral. Lha iki sak duluke raja viral Indonesia. Masalah. Lah wis sak obahe wong iri. Ya mergo pesane pinter e. Akhire jenenge Gus Kancil ceritane mbek enak-enak alasan jenenge. Sange pinter. Sing jenenge iki. Tak jenenge Gus Kancil. Ya piye wong pinter enak. Kok koyo ngene iki lho. Sing iri wong sarah karoan kae sing wong di TikTok dan sebagai wong pangkat padahal itu tukang rosok. Lha rasane pinter kok Kancil, apa ya iso to? Ngono. Pun sementara niki mboten sah tinggap sing penting kula kedatangan mriki wau nyuwun terlaksanaan tujuan kula niku. Orang kersa sak Ora masalah. cepet diselesaikne. Ning aku yo iki muridku saranku. Badan kan kasunyatan. Iya. Kingko lek ra kasunyatan mlebu wetenge jarwo. Ngoten Mbah. Terserah. Berhubung saiki wis kenal karo muridku, wis seru adu arep. Dhek yo nawani kon nang sholawat piye ke mau karo badan besine monggo. Badan bebas. Ngono. Terakhir sampean pilihan. Tak kayak pilihan. Purun mboten, tak kayak pilihan terakhir iki. Mbah Jan nyantet apa tekai tasbihku iki? Tasbihku iki insyaallah selamat. Nggih, tasbih geniter iki. Tetep Mbah aku tetep kenceng jalan tolong sampai. Sik menang aku dendi bae. Sijine pengen buktekne
suarane mbae ten jobo kok sedoyo gul sedoyo ngoten. Segala permasalahan apapun. Jajal kok jajal setan. Monggo. Bajan, ilmu setanmu ora sampe gawe lho. Ngono-ngono kuwi, ndak usah. Lho sementara tak gawe. Kayak kapan nek mau tobat? Sama aku sik butuh duit. Yo pandang untuk tobat. Wong sampe modar pangkah butuh duit, tapi ora kok uripe nggo golek duit. Duit itu mung tak dermo ben urip kaya mangan iki lho. Ora kok mangan urip nggo mangan mung ben sekedar hidup. Sampai dituru ngono lho. Ora urip iki dienggo turu mung sak dermo ben awake dhewe urip. Astagfirullah. Pun, Mbah. Nggih. Jenengan pun kula serahne sampean sedaya. Ambil tentang keturutan. Iki mau nawani tasbih karo ilmu santet. Kon milih harus tasbih sing digawa kuwi. Nggih. Kira-kira awakmu milih sing ndi? Wong bloko soto ae. Terbuka ya aja pas kowe nang ngarepku wedi kan iki aja. Menurut hatimu sing ndi? Pun kenceng, Mbah. Pokoknya Teman ndak tahu delok YouTube ku toh. Mbah Jan iki lho nyantet aku bolak-balik mental. nate. Lah nggih sampean kan ngerti. Memang aku juga menyatakan suara-suara di luar itu Bajan kondang. bajan kondang banget. Iya dah cocok kuwi. Aku ki ambek Mbah Jan mung diajar nganggo fisik, lek nganggo ilmu mental. Dia wanine fisik, mendong, nunyu. Terserah. Pun kula kadung percaya saling jenengan, Mbah. Wes. Pokoke Wong penak-penak ngamali selawat uripe selamat. pun dugi mriki kula pindah keturutan napa kabeh. Kuwi sampean nglakoni ngene iki sirik lho, Pak. Musyrik lho, Pak. Piye? Musyrik lho, Pak. Kowe selawat gelem ora karo mekon selawat karo sandi. Untuk sementara ini saya percaya sama Mbah Jan. Berarti sementara iki sampean percaya karo aku, ora percaya karo selawat. Karepmu. Karena memang kasusnya lain ini saya bener-bener minta instan cepet-cepetnya. Intinya njaluk sing cepet. Iya. Sing ndang mati ndang bongko. Nggih, terus Mbah. Ya wis. Saiki Karepmu wis. tak siapne. Engko sampean kok duwite ilang ora mandi sandate. Tetap saat asbak ini lho malah. Pun kula percaya Mbah. Hah? Pun sampean tindak. Percaya karo aku tenan iki. Percaya saestu. Ya. Astagfirullah. Ya jenenge wong usaha ya to, Tapi Mbah Jan ki wong kondang. Ya trimo nyawa santet ngono kuwi penggawean kulele. Jenenge Soleh Jarwo. Jarwo. Ya. Jarwo terus saiki jare nang luar negeri ngono ya jare ditone. Iya, Siap. Berarti kowe njaluk supaya Jarwo iki mati ora nggae menitan berarti ya. Iya. Aku langsung Mati, tangane langsung mati ngono ya. Nggih, Mbah. Tapi mati mbok rabi tenan to iki. Duh. Lah memang kejadiannya sing lanangane mesti tak keluar. Wah, cocok. Sampai keluarga tenan. Wah, mbok tenanan ya. Tenanan iki sekarang. Iya. Kilek memange dongamu kawujud karo dongaku, ki engko mesti mlebu. Ngoten, Mbah. Iya, ki mesti mlebu. Karena aku wis dolanan wis puluhan tahun. Wis dielek wong akeh dujat akeh-akeh kono aku nganu iki, kethek ogleng iki. Wah, wong ngujat aku ki ndak ngono. Aku jadi pinter ngomong. Ki berarti aku mulai praktek ora usah kakek ngomong. Jarine ngono. Ya, makanya saya diset ya. Mbah, nyenengi bojone wong iki dosa. Sampeyan kok nglarani sing lanang olah sing wedok engko sampean genti lara. Tapi permasalahannya pun siji Mas iki, Mas. Kejadiannya selain Wis lagi. penamung lain Tujuan awal memangnya ngono. tujuan awal itu memangnya supaya sing Mbak Wati niki iso negasi bojone minta cerai apa piye. Terus? Ternyata dia sebelum kejadian ada hasutan keluarga karena Roh jelek gandeng karo aku wis. Lah, Jadi makanya aku jogo-jogo, timbang emosi meluapkan emosi terus berbagi kita karo aku. Lo jogo-jogo setiap yang sebelum hujan ini nyeluk tulung karo jenengan, Mbak. Ngoten. Pun sampean tandangi, kalau percaya sangat. tapi urung tau mbok klone to ya. Dereng nate. Oh ya wis berarti omonge tanggomu iki cangkeme ngono kuwi ya. Nggih. Jadi digawa rono rene ngono. Nah itu, Pak. Oh. Sampeyan urung tau nyapa-nyapa, urung tau ngloni ya rasa wedi. Nyapa tetep nyantet. Ternyata awakmu iki memang betul-betul urung ngeloni ning enek swara teko tanggane sampai krungu bojone terus bojone Kira metu wis gandeng sak
Ngene Oh, jenenge omong wong ngono kae ya, Le ya, dipanas-panasi tambah-tambah ngono kae. Pak, leres-leres. Sampeyan iki arep oleh barokah aja sampai dadi musibah. Iki wae barokah Gusti Allah nguji kesabare sampeyan. Orang nglakoni diarani sampeyan arep dadi waline Gusti Allah. Aja malah barokah mbok dadekne musibah. Pun permasalahan ini sampun panas istilah Isan termasuk Bagi karepe kon nurun sanding. Ora, nurut Gusti Allah. Musibah dapat barokah iki kan di penjara lho. Tapi oleh barokah iso metu. ngoten Bang. Karepe ngono lho. Makane yo saiki tergantung awakmu. Aku manut ae. Kasusnya pun lain ini kasus Kasusmu piye? keluarga sebabnya. Padha ae sebenere, mung gambare tok sing beda. Yang penting kalau Sampeyan arep jaluk tulung pasrah. Apa yang pun sampean tantangi, sampai terlaksanaan tujuan kula sowan mriki mau Bang. Berarti kenceng tenan ya. Kenceng banget lebat ini. Setiap musibah niku beto barokah. Tinggal awake dhewe gelem nampa apa ora, gelem jimuk hikmah apa ora, terkhusus dhewe gelem sabar apa ora. Lek sabar mesti oleh barokah. Tapi lek sampean dikai musibah ra kuat ya dadi musibah tenan, dadi masalah tenan ra gelem sabar. Innallaha masabirin. Wong sabar kuwi kekasih Gusti Allah. Iya Ramadan. Mbok. Pun Mbah. Wong aku tidak kok sabar apa nyantet kok sabar kuwi yo murid mutas lho itu. Aja dicontoh wong ini iki. Kok enak lho. Wong dia mau ikut sabar kok. Lah kok nyantet kok sabar ya sanjanya. Ora sampeyan sing tak omong, bapak iki lho. Lah wis sabar ae. Lha sampean Saat ini nggak iso. Ora iso sabar. Oh, pikir aku serat tenang. Lah, wong sabar kuwi kekasih Gusti sampai Allah. meluapkan emosinya, membagi buta apa aku sing ilang. Ora usah wedi karo sapa-sapa. Wedi karo sing gawe Saking sapa-sapa. mandine kobrone ning tangga paru iki mau. Menek malam Selasa wage teko ning pondokku, ngaji ngono lho. Ngaji yo ben ngerti. Wong kok mung nuruti hawa nafsu ae wong tuwek kok goblok. Mungkin untuk setelah ini kalau sudah terjadi lah kita bisa nanti. Berarti kudu kedaden sik. Kono buktena Enggak. ilmumu. Pada tak buktinya lah. Pada tak buktinya bahasan kok pembuktian. Nomor siji ya. Dukun kodam Monggo Astagfirullah. Ini Jarwo ya. Kalau Jarwo. Jarwo. Wah. Dari satu lagi. Satu lagi le. Satu. Wah, cocok enak mangan dalan. Aku lho ngomong loro. Kowe kok tak pikir kok malah ngerti karo anu dene. Ora guyon-guyon kan. Ora mempan. Jarwo ya. Jarwo Mbah iki. Ya. Satu lagi Jarwo ya. Jarwo. Pensiun mata kaji. Astagfirullah. Tujuaken harum wangi, gondo harum. Allah. Dumakan among ini mong kaki among. Sing ngomong jabang bayine Jarwo. Sing ngomong jabang bayine Jarwo bengi iki jam iki keres iki sarana iso mlebu nang badan wadake Jarwo. Kuwasa lan panguwasamu supaya mlebu nang wetenge Jarwo. Nah, Mbah hilang tenan barangnya Mbah. Mbah percaya aku sekti tenan sampean ini. Informasi neng Jobo iki bener-bener nyata. Lah, Wah, terlaksana tenan iki. Berarti mau wis mati Mbah. lho menitah le. Wah, matur suwun sampean, Lah, iya Mbah. kok. Bar menitah. Aku suwane rene iki ora rugi ngono. Aku ngenteni jam-jaman mau Iya to. Jenenge bahasane sekondang. Atiku selak was-was ra karuan selak. Lah, dalah. Dadi awakmu ora perlu kuwatir. Dina iki wesine sing tak kirim mau iso mlebu nang badan wajah si Jarwo. Saiki amu tenan. Sesuk awakmu krungu kabar Jarwo mati. Berarti santet iki wis mlebu rono, Mbak. Yo wes lah. Ning tangane sampeyan kirim. Yo ilang. Lha iki nyasekne kok. Iki nyasekne. Berarti kirim rono. Wis rono, Mbak. Wes kira-kira dhewe sesuk wis mlebu neraka. Iya to? Ngono, Mbah. Wong disantet malah mlebu surga kok. Sing nyantet mlebu neraka iki. Iya, dek aku ora iso sing mateni aku kok sing nentokne ya aku to. Nggih. Ora sing nentone Gusti Allah. Iya. Dek saiki mati. Dosa ngono, Pak. Hah? Makane aku ora ngerti. Wis atiku Ditenangi atimu. Nggih. Ngono. Mateni wong tenang. Dimulai besok
wati kon ndek daster. Hahaha. Astagfirullah. Nggih daster nyapa to? Nyapa to cah cilik bae urusan to. Lah kok nggih daster? Wong urung dirabi kok, dirabi sik no dosa, zina, Iya. masuk neraka. Santet wong ya dosa. Tapi kudu di Nikah. nikah sih. Iya, ora oleh ora dinikahi Iki dosa. kan Jadi bukteknya kalau tonggo teparuh bapakku bener-bener tanggung jawab. Jawa. Nyenengi wong, nyenengi bojone wong kuwi ya dosa. Bapaknya bojone meninggal ngono lho. Nah, ngono lho. Mangane kowe kudu ora tenan. Tenanan, Mbah. Asli. Jarwo dina iki mulih ora numpak bis. Numpak apa? Ambulans. Ngono, Mbah. Lho jelas. Ambulans mayat kok. Arep tak buktekne, Mbah, sesuk piye kabeh. Hebat. Nek ditemu kan kentongan. Ingkon mesti duduk ning terus. Dong, dong. Terus beduk terus Allahu Akbar salat subuh. Ya. Pasti nek langgar-langgar mesti enek. Setelah meninggal dunia tidak tenang. Apa enek wong? Ya aku kok sing gawe. Gila kowe. Sing gawe aku. Karena apa? Karena ada santet masuk ke jarum. Akhirnya enggak tenang. Ya, lek meninggal dunia tenang, kersane Gusti Allah. Tapi enggak kelihatan, Bang. Ora ketok. Wong mati ora ketok piye to, Pak? Penyebab mati kan Wong ora delok tapi Gusti Allah delok. Gusti Allah Maha melihat. Pangeran Maha melihat. Panggah ketok ning ngarepe Gusti Allah. Iki omong dosa urusan keri, Mbah. Selesai. Dosa urusane pertama. Tapi ki muni keri. Ya, makane kuwi ya aku gelem. Makane sing semangat. Sebelum dirabi, aja kaget. Lek besok enek tilu ngono ya. Jadi Iya. wis re. Kok tak tenang-tenangane. Sarene saiki wis Mbah Jan ki arepe apa ya? Perang ya. Arepe perang karo dukun ki mau. Pada dukun nyebrang to, Mbah? Duh. Sapa sing arep wani karo aku? Mbah Jan paling. Lah pas gelut mbek dukun tak delok, Mbah. Dukun sapa ae? Santau. Santai rene apa nak? Cek cali gojine itu le. Celeng bar. Badiro. Lah karo kakangku itu. Aku ya ora wedi itu. Mbah Jan di nyaline, Lurus. Nyaline ya trimo ngene iki ngene. Mbah Jan nyetake jelas. Mulai, Pak, mulai. Kamu itu kelepunan demit di sana, wi. Enggak, badan. Bang, pamit, Bang. Ya. Badan dia. Weh, berhasil, weh. Weh. Ya mulai aku. Astagfirullahaladzim. Innallahirrahmanirrahim. Roh sing jereknya sandate masukmu. Roh we. Iki lho sandate. Sing jereke sandatnya katanya pasti mati tadi. Alhamdulillah tak berhentikan itu. Ini. Berarti nggak mati. Double jane. Ngapusi. Jangan percaya dengan dukun santet. Zaman sekarang itu tidak ada santet zaman dulu ya, walaupun ada tapi nggak perlu kita terlalu takut, terlalu percaya. Takut hanya kepada Allah. Yang penting dijaga sholatnya, diamalkan sholawatnya, berbakti kepada orang tua, baik kepada sama dan cinta kepada negara. Tidak ada orang yang sakti, tidak ada orang hebat. Yang sakti, yang hebat hanya Allah. Ojo nesuan, ojo baperan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.